ono bae. Tua sapa werku dodoro, Bang? Tua kowe. Nah, aku ora boso ora masalah, ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo? Aku teratapan. Teratapan, Dik. Dik. Malah. Ki. Sak ngerti kula, Ndara Werku Dara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werku Dara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang Nenggala wae. Hus. Di papane wong bonto itu metu jopo lekane atiku rugi. Apa we ngerkoso ngerkoso kok tak njopo rajos jirih. Melayu nanti mulai iki awak dhewe mati tenan gong mergane mati tenan modar tenan iki kowe ngopo e kowe ngopo lho mlayu nang ndi rono ati gong ora ana nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werku Dara iki ngandhake anak-anake. Giacut kok jontor-jontor sena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora sawedi to. Kowe mungsuh wong tuane Gatul kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garuk kanca tekan kene, Ndara Garuk kanca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Dorontorjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Dorontosena, kae wong kocluk. Anak Werku Dara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Ontosena, ontosena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksud e pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk.
Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Dorontosena ora apa-apa. Asem. Tapi njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon ah. Diluba. Wis wong tuwa kok diciluba. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat ta dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau dundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to Pak? Bapak crito nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galgo Kakang Torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora tak anggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan ki, Truk. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Heeh. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Goblok e ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ora? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nang dile nyewa nang ndi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lha tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Wo. Oh, mbiyen iki ndukoke wayang nganggo sasmita, Truk. Anggere dalange wis
Ini iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Nanggre muni. Ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gundul mlaca. Ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lha kula mengkene diajar nek ndara Baladewa. Wah, nggo ana Baladewa ngembar yang mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Wah, anggone kebaca dimati wae bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sira kuwi kutil-kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongke. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta nggih monggo. Ngempet ambegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis. Tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Mun wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki, Dekmu? Aku kok mangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kokean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Ong pambukaning warana tarlen saking bung ical wujuding lurah bagong kok Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati Rayi poro ngamarto ngaturakan pasegan Pono kerami kunjuk sanda pepodo Paduko Kanjeng Koko Prabu sesemban kulo Koko Prabing Dorowati Ya jagat mengistungkur wayah betul jagat Nuningge yayi Sakalangkong bombong rausing manaipun ini ngeroko ing Dorowati Dupi kulo tampi timbalani pun kadang kulo yayi Prabu ngamarto Asung mambagini pun Nyai Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung keparenge ing Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Nyai Prabu. Kadang kula ing amarta Nyai Prabu Darmawaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu, Koko Prabing Indrawati. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika yayi. Miwah Koko Prabing Mandura. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ing rayi Amarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Projeng Amarta. Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngora wayah tur jagat Pati Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinangkaning kawidadan nering sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Manggya widodo niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung keparenge ing Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darmakusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos. Saha andadosaken kabagyaning para Pandhawa mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuwun nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu ing Amarta. Wah. Kresna kakangku.
aku ngaturake basa aku ngaturo kresna kakangku kadanging pun kakang Nyai Werku Daraya siap diatur bekti kelawan pun kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang ora liwat pangestu pun kakang tampanana Werku Daraya dak gegem dadiake jimat bolo dewa kakangku aku ngaturake basa aku ngaturo bule kakangku Werku Daraya kadanging pun kakang dak tampa siap diaturke sembah lawan pun kakang pangestu pun kakang tampanana dak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogatno nggon melenggah ning datur ya prut sing amarta Werku Daraya kaya wis ora kurang kepenak ya Werku Daraya kaya wis prayoga praptaning pun kakang Koko Prabu nadyaning ing ngrayeng madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang tampanana ya Permadi ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Permadi, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ana ing ngarsaning kadhangmu tuwa Yai Prabu Darma Aji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya nekula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang yang Mandura Tampanana. Nunggih kula pun ninggo jimat paripih. Nok-nok kula pun ninggo jimat paripih. Dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya. Yai nekula sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Yai kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing negara Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu. Saestu andadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyang. Koko Prabu, menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi Ngamarta tumunten kababarna. Menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu sewu kalapatanipun ing Raka Tadah Wadana. Dene sowanipun ing Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa Yayi? Ingkang sepisan sowanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun murkadang-kadang kula Pandhawa dene dungkap angka kalih. Sowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka Indrawati Yai Prabu Darma Aji. Long-long rambyang ninggang Driya Lirwang Candra kata wengan sumo ing dias katuritan limut kabyataning puji kram remeng dri kakuwenging wang wisesa oh.
Nyai Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati. Mun jo atur ngeso paduka Nyai Prabu bilih. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu. Sangat tanda tersaken kagiat sotaning manaipun ingkang rayi ngamarto krono dawu pengendiko paduka ingin mekaten mongko adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa meniko ngendiko sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menopo dene mekaten miyo sing pangandiko paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati yayi klungung sewu. Malam-malam menopo sampun wonten tigang condro tang lenggan ing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi lak ing Jawata. Negari Indrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko. Sampun boten kirang-kirang nggih kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenan tuk karya. Mongso kalau ingin sambun lo tetep akan ingin ngerokong lampai salinan itu sesemek ron rojo malah bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dateng bot repotipun ingin ngerokong Indrawati nun sewu boten omong lo badi arep-arep bapisan dateng pangandharipun kadang lo yai Indrawati babar pisan boten nanging sangat boten nginten babar pisan wanci enjing Nyai Kresna sampun kemareng sowan wonten Gari Mandura. Sarwiya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Nyai Prabu Indrawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng ngoroka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Nyai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Nyai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping kaping pendhak-pendhak. Pandhawa nampi pepeteng, Yai Kresna ingin saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet, Yai Kresna ingin saged ngudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Supados aturipun Yai Prabu Indrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Saengga Yai Prabu sakadang saged mirat penandhang ing tumanduk wonten negari Indrawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabu Mandura nyatanipun Pandhawa nglenggana babakan perkawis menika Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika kula aturi angicali jigo kelawan pekewuh durgama sangga runggi monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang boten badhe selak Kresna kakangku mula kagem matuk mendika karo adi munjo dipati nadyan aku mbok dawuh munggah gunung mudun jurang yen perlu jegur segoro aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning praja Indrawati Koko Prabu nadyan ingkang rayiing madukara bebasan kadhawan manjing tumangan kula boten badhe selak waton dados sarana waluyanipun Mrejing Indrawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lelampahanipun Mrejing Dwaraka. Semantul ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawan supados melampah ing tebih, kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu, monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu, midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Yayi sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing Raka Indrawati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sak kadang boten badhe selak. Miturut dawuhing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Sarana Yayi Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling Mrejing Indrawati Yayi Prabu ngamarta Koko Prabu sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten
Kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen paduka badhe amboyong pustaka jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni kula langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi yayi Werkudara nggih Si Adi matur karampun Kakang. Mbok menawa Si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Ndarawati yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Yen pancen kuwi dadi sarana waluyaning Praja Ndarawati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borok Helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa sing bakal disandang dening para Pandhawa? Ing ngatasé Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu. Mboten nami arep bareng babisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadane ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula, iya nadane ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbe atur menapa apa yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjuk atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu? Iya ya, yayi mangsa borong keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan kersa paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa ang kaprapan dening sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta berputi mandana raras berputi mandana raras pasang kali mantap bintin bina ini lho duni demawain tawang-tawang Koko Prabu menawi dipun ngeparangakan yang ngerayi Ragil pun jauh terus paduka Kanjeng Koko Prabu pun to dewa iyayi sedewa siro darbi atur apa teko siro tumuli maju ning ngarsaning pun kakang apa darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang mukabeh moro matur marang pun kakang nuni nge menawan lepatan pun naturi pun ingkang rayi pun Ragil kulo nyadong deduka ingin sakalangkong kata ingin sepisan kulo ngaturakan sembah pangabek din dungkap ongko kali kulo nun sewu menawi sedaya poro pepunden poro kadang-kadang kulo Pandhawa sanesipun kakang Mas Yodipati kakang Mas Madukara kakang Mas Sawo Jajar sedaya ngiklasaken pustaka mang jamus kelima sada menika dipun asta dening Koko Prabu Ndwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, win kula mboten condong. Lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Kelima Sada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndarawati paring dawuh menawi pusaka menika mung kinarya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pamapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tanwandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Kelima Sada. Kosik Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur
yen to pustaka jamus miyang jimat lima sada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kundurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ing nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun petak, tegesipun dipun pendem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendem wonten negari ing Darawati tanwande mboten badhe wangsul. Mengko aku ingin bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa. Iya wonten dawuh kok Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadang musepo Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe kok ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Darawati. Nuwun mapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan kok Prabu Darawati. Kula pitados, mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengan etang-etang bapa labanipun kok ora bing Darawati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadah piutang kathah kan kok Prabu Darawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe ngarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nggih Prabu menika mboten lahir batin. Walah dalah. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa mboten ateges kula wantun kok Prabu nuwun mapunten menika perkawis pustaka James lima sada mboten perkawis menapa-menapa mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng kok Prabu Darawati ning menawi wonten setunggal ingkang gondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Darawati yen ora kelakon diboyong menyang negara Darawati sing gondheli kowe tegese kowe wani karo kadhamu tuwa noteng Darawati apa dina noteng Mandura. Kula pamunten menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka jamus miyang jimat lima sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Darawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka jamus lima sada, wah menawi ngaten negari Darawati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun kok Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh ya bedhet sewu nebo pategalan. Drewili ya groja kanucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos kok Prabu Darawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kok Prabu Darawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tantes tetarosan kan kok Prabu Darawati. Tegese antaraning Darawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Darawati, Darawati inggih Ngamarta. Lha ngopo cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedakke antaraning Darawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka James lima sada diboyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedakke. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka? Menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Darawati menika nyuwun ngampil pustaka James lima sada kinarya wadal tumbal negari Darawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi walianipun Projeng Darawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka James lima sada. Yen ngono kowe wani karo kadhangmu tuwa ing Darawati mboten kena apa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kula nuwun sewu mung merga keputangan budi. Kula nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Darawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jayabhumi Wangun.
menawi ngantos anggenipun tangentang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun kok Prabu Ndarawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam Padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam Padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal Padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun maaf punten. Muni yo ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Ninali to. Kok ora bumi kok kenderung piye? Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Liwasada. Nggih, kula nyuwun pangapunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar kuwi. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Nyong ambrengeng kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo omong leng-leng lalu mangulati suryo mangrang sang waya omong Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku ku alon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani nyentulani rembuk kadang tuwa jarine kadang tuwa gantine wong tuwa kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara, aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Koko Prabu menika lho, lho tenan kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Koko Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane. Aja kuwatir, kowe rasah duwe rasa rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit, 5 ora bakal ana ingkang jejer.
Koko Prabu wonten timbalan ing adau. Ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka jamus yang jimat lima sada. Aduh yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pusaka pustaka jamus lima sada. Gusih. Rawing Si Adi Ndorowati karo pun kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur kok Si Adi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Werkudara. Iye. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Biayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok geng kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok karo pancen kok. Ajare Dit. Nggih. Tatu ora metu getihe. Dadi rugi ra. Ha terus kudu suntik. Njaluk Dit. Ah, Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Berkampung itunipun sinuwun Prabu Puntadewa. Milujeng sowan kula tebih saking Ngrubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. Weh, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak cobles. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu milujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Milujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong selamat tekamu. Bagong selamat tekamu. Gua ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pengajrenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk Kantung Bolong Bodhara Raja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng langantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih.
Prayoga nuwun menunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan gadhi sekecake nggih? Yo. Pun asal lunjukan durung. Sami. Pitruk Podorarjo. Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Pitruk wonten dawuh. Eneng apa Pitruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan ponokawan. Ang. Drama punapa ta merah hengson priyatin mas pokong micil tanpa karya sangkang renemekan Gusti gelong rino sak sekarnya kawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa ana kawan nuwun pangapunten kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadembel niki peteng. Ya, Kang. Wong listrike mati. Akhire entuk-entukan ratake iki kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Ya. Mboten kan nyono-nyono napa sinuwun punten dewane mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pun anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mulo nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa men mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru, saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo.
syukur Kudoro, Kakang Semar loro banget. Wah, betul ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepundhan Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Ngoten niku. Mula sowan kula mriki wriyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak ndara awi kula dhereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak apa mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tro. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik, mundur kok, mundur. La. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dilungguh sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, Tan, ampun. Kowe tak jarwani ya, Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe nang ngono ta yem. Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kok. Tinggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotok-potok ngendi? Disuwun ngambil koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake
marang pusaka marang Koko Prabing Dorowati nanging mung sedewa ingkang gondeli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada? Mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka jamus ke lima sada. Terus alasane Ndara Sediwa? Sediwa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka jamus lima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka jamus lima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijab ngentranti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli gondeli. Lah niku bener. Nanging ngerti yo sing nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil yo nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok di silih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ngonto dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja, kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo Bendara Munjodipati. Dora Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngonten niku kok Antasena tukang rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngonten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggondheni pustaka jamus sing jimat wis sedo. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura, dadi Ndara Sedewa lunga sing nuntung Ndara Werkudara. Heeh, mbok, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Bagong wong edan karo Bendara nuding-nuding. Sampeyan ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep lima. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh lima, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti meng papat. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupa teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu sing barep
kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manem bae tabri nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa kuwi perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa-tuwa sapa werku Ndara Bagong? Tuwa kowe. Lah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi Babad Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya ya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku teratapan. Teratapan, Dek. Dek. Malah. Ayo. Saiki we ngecau apa? Truk. Hmm. Truk. Hmm. Wang sulana, Truk. Lah piye? Aku ora pate wani nek ngene. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebancut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Ngodok gak ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacut nantang ngene iki soluleh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Neng nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putuk. Gecek ndas, wah gecek gethi. Metu coba. Wait. Nuwun sewu. Iye, Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jam 5 sedo. Iya. Sopo sing ngerteke ngeterke tekan ngene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndarekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten? Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wayone Rama Tomajati yen tinembaran pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho,
Ngaku ora? Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang Nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti perkara iki. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepeng sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kaya ya? Nek ndi mapane wong Banta itu metu jopo lekane atiku? Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njopo. Rajos jirih ora sakakan gelem tanpa kok ayo karepmu piye pokoke sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem ora gulung kowe metu coba legane aku aduh. Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu, koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Ah sing repot ra kono. Wong kene rum siap-siap kok ana yo mangkat yo saiki ndak sela ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi njur do ngawur kata-katane Punta Dewa bareng kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Jana kawulan men pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nekula men pamit nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang Sambikala. Waduh kowe ora wale lho omong. Ya mangku lunga sik ya. Nggih nggih sak kendhawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Nggih. Ayo kangen no ya, nggih. WA-mu isih kae sing wingi to, nggih. 081-125-250-375. Lah kok ngitung-ngitungan? Nggih. Kuwi adimu kok? Nggih, ketemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Nggih. Sandangane aja sok ganti. Nggih. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kota. Kok iso enggak ada ora weruh? Dosare kabeh. Bathara Narada ini sosok Petro sadar rame teng jero gludak-gluduk sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nun nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dada nggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis
Werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeneng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Puni Ndara Janar kok? Iya, sing ati. Ndara Bimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyamamit, iya sing ati-ati, Bagong. Kok ya nek nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampung apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit ya ora di perasaan Mbah Barblas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka orang nggawa Prabiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kademel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya.